kula boten melu mesuhe ngelingono lelabatku lamun emane saloko emane namung tansah damel juwo iki emane kencana pamriye bangsa bangun raharjo yen nganti ilang mripate jarene nemai rupeto yen nganti tinggo wong siji mesuke mung tansah padha sing asu pilihanku mripat biru pamriye mesulistyo ingkang warni yen takon isi atiku pamriye ngelingono ali-ali joget mbah ya luwih becik patenono ora apa-apa pada luwih becik patenono timbang pisahan Mritiakang sulistyo tare wangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra liwat kincanging alisku kaduka hangadang rasane atiku senadyan muslim serius waku aku isi mampu ngeladeni sliramu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadukungan rimpung jiwa raga buka kurung kehormatan lamrung robo nganti pinju Mbah Tulus wis kesel ya Mbah urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesidemen mesti kasembatan
Lo. Masuk, Dek. lawe baci paten nono Ayo goyang ya, Kang. Iya. pisahan menyakan sulistyo Ayo. wangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra liwat kincanging alisku kaduka hangatang rasane atiku senadyan wis lengsir yuswaku aku isih mampu teladeni sliramu mongko kowe canggono senadyan canggono kaduka hanrimpu Wah, maene Kang ya. jiwa raga kakurung Kehormatan pangrung rubung nganti pinju Nganggo hae ya Kang ya. Sor, Lah iya Bang. kaya kowe nganggo, nek ora nganggo ya ora penak. Nganggo pokoke ora nganggo ora kepenak. nggih Iya, kudu nganggo. urip ana kutha gedhe kowe tak tukane emas isine kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti kasembatan sampun nggih Mas Iki mau judule apa Kang? Iki mau judule lelagone sing pertama mau ali-ali bablas